sembah mereng ulun kapur-puri sang murbengrat neng sahana ningkang mereng kanang sing tasih kang sawagung sagung ring telahan jurang kanan mamut jengo Pitono haning ini kali menengkai ku hati doso purwo eko marang sawi jadi ini lebih doso 10 purwo marang miwitan hati-hati ini karbo kupito datan katinggeng genu peting dalu mangki haningi kemelaring negari ngastino yang gajah hoyo yang liman benawi yang kuru janggolo sinuntung kemenang kutati makutaning bongsa ngastino menikoto warnane inggilan gak dampar jejuluk sanoto Prabu Duryudono ya Prabu Suyudono ya Kurupati risaj kulenggah badaning dampar kencono sinebo sangganing pura wadiobolo miwasangganing pura anung-anung itu guling rojo ngastino riwanya sawat awis lenggah sigra murwani pangan dikan sanoto ngastino Prabu Duryudono kumang rujiling pangan jikeng jiling kabah baring lisan
Kang pemamas mas moro beng langit Sering astino moho Prabu Duryudana cileng panganti ko do hari neng son Warkudara den kapareng kene si krohan jujuk dan wang tuno si krohan cucuk dan wang tuno risaksono mangen jali Diwangsung monomati luwih ono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara Pamandaraya Koko Prabu Baladewa Bapa Penembahan Durna duwin sedaya ingkang sami ngrawuhi madyaning pasewakan negari Ngastina dinten sak mangke menika agen kula ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalaradat ingkang sampun boten sanes kejawi amung anglajengaken dhateng pirembagan-pirembagan ingkang sampun kelampah boten badhe kula tutup-tutupi
Dilego melaripun Duryudana wonten ing negari Ngastina. Mereka tansah dipun berbeda diting kawontenanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Lemudi bilih benjang tumapaing perang ageng Barata Yudha kinarya Pratanda pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Kawula Prabu Paduka ingkang kula anggap sepuh wonten madyaning negari Ngastina kepareng paring ngobor penggalih ipun ingkang rayi pun Duryudana ingkang nandhang pepeteng kados mekaten menika. Jagat wasisaning Ubathara ayah tur jagat yayi wonten ing welaring ngadhawu sampun marambah makaping-kaping wong salwangsul pendak-pendak ingkang raka ing mandura tinimbalan sowan wonten negari Ngastina. Lereking pirembagan amung rembak perkawis antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Lurun pamunten. Yayi. Tinambah sarime asa slete nem. Estunipun menawi ingkang raka ing mandura tinimbalan sowan wonten negari Ngastina. Menika wonten ing margi kula sampun saged angarantam dhateng menapa ing badhe dipun rembak madaning pendhapi ageng negari Ngastina. Tinemunipun sedaya ingkang kula manah menika kala wau ndara dasih. Nuwun sewu. Bratayuda menika sampun kodrat. Bratayuda menika ingkang damel sanes titah sewantah nanging Jawata. Ujaring para sepuh sami nyebataken Bratayuda menika sing duwe gawe para dewa dados Pandhawa dereng linairaken wonten ing jagat, Kurawa dereng linairaken wonten ing jagat menika Bratayuda sampun cinadhang dening panguwasaning para dewa mila. Jejeripun titah Yahi Prabu sakku rawanipun menika namung sak dermiang nglampahi bari tumrembak kados pundi malih. Lan badhe dados cara menapa malih sak mangke anggen paduka badhe ngrembak madyaning pasewakan negari Ngastina menika yai. Oh Prabu, wonten timbalan. Pangajaping manah kula sampun ngantos tumapak perang ageng Bratayuda nanging kula sampun saged mangertosi duwin saged nyawang Pandhawa ngatang-atang dadi batang. Mila sampun ngantos nglampahi perang ageng Bratayuda nanging pendak-pendak kula tansah damel karti sampeka kados pun disaged hanjangka dhateng pejahipun para Pandhawa. Alah dalah jagat dewa Bathara Yayi. Menapa mboten alampah nista tuwin menapa malah mboten badhe nambahi dedosan ingkang sinandhang dening paduka Yayi Prabu Ngastina. Jar kula nyuwun mahampun punten Pandhawa menika lepatipun menapa? Pandhawa menika klerunipun mapan wonten ing pundi kula badhe nyuwun priksa. Upamiya paduka menika nglepataken Pandhawa anggenipun tansah ngucik negari Ngastina. Sedaya titah wonten ing jagat menika sampun mangertosi bilih negari Ngastina menika kagunganipun para Pandhawa. Upamiya paduka Yayi Prabu Duk nalika semanten menika mboten cukeng angekai negari Ngastina kula kinten kawontenanipun mboten kados mekaten menika. Nanging ibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang boten badhe wangsul dados sekul malih. Lelampan menika saenipun kedah dipun dodho. Kula nyuwun pangapunten nggih. Menawi dipun keparangaken ingkang bapa ing kepatihan ngunjuk atur ngersa paduka anak Prabu Paman Haryo kados pundi. Menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan sampun ngantos sak mangke Bratayuda menika kelampah. Saderengipun Bratayuda menika kelampah Pandhawa kedah sampun pejah. Miturut ingkang bapa ing kepatihan wonten tetembungan tinimbang kedisak kedisian luwung andisi menika nggih tegesipun kados pundi saderengipun tumapak perang ageng Bratayuda saenipun patuk anak Prabu angetapaken para wadyabala miwah nalindra suruhan supados anggecak perang negari Ngamarta kula kinten menawi Pandhawa menika mboten samapta ing gati sawiga ing diri nadyan sektiya kados menapa didaya kados menapa menawi mboten tata-tata tartemtu tumpangsuh anggenipun angrapal sapa mantra wekasan sak mangke mboten saged ginakaken kasektenipun ing mekaten Pandhawa tartemtu badhe kawon menawi Pandhawa kawon Bratayuda menika mboten badhe kelampah nggir anak Prabu Ngastina jagat dewa Bathara mekaten paman inggih kasinggihan mekaten boduna wonten dawuh nggih. Menapa wonten pangandikan saking bapa menembaning Sukalima? Oh, mboten arep-arep pisang. Dateng menawi sang dipun ngendikaken dening Adipati Harya Sengkuni menika, kula nuwun sewu kula radi cocok, kula radi condong.
Miwah kula ora dimathuk kalian menawi dados ngendikanipun Adipati Harya Sengkuni. Liripun kados pundi? Wonten tetembungan tinimbang kedisian luwung ndisi ana. Menika sampun dipun ngendikan dening para sepuh, para pinter. Mila sadèrèngipun Bratayuda menika mangke dados kedahipun paduka anak Prabu Angrumayini yang kecak perang. Perang wonten negari Ngamarta. Inggih. Menika langkung sae. Menika langkung prayogi lan tumrap kula. Menika sak mangke saged amurungaken perang ageng Bratayuda ing badhe lumampah menika nggih. Nuwun sewu, Paman Arya. Wonten timbalan Bawatuna. Wonten timbalan. Paman Sengkuni menika wonten negari Astina menika nuwun sewu dapuanipun. Oh. Inggih, kula menika patih. Patih menika tiyang nomor kalih. Ingin gadahi pangawas wonten negari Astina. Nuwun sewu. Menawi aturipun Paman Patih harus ingin kados mekaten menika menapa mboten Paman menika sami kemawon nang aja-ajai dhateng Yayi Prabu supados tumindak ing analisis saking anggrang-gring kautaman. Menapa paduka menika mboten sami kemawon nang aja-ajai dhateng Yayi Prabu Ngastina supados tumindak ingkang mboten sak mesinipun jer nyatanipun Yayi Prabu Ngastina menika wujudipun Nalindra Gung Binathara. Kula nuwun sewu. Wonten ing peperangan menika mboten ngrembak perkara Nalindra, mboten ngrembak perkara satriya. Miwah mboten ngrembak perkara senopati. Menawi tumrap kula, wong peperangan menika pilihanipun namung werni kalih, menang apa kalah, mati apa mukti. Dados mboten sang ngrembak perkara sapa ta sapa, ning sing wigati iso ngukup kemenangan. Menawi caranipun mekaten panjenengan menika netelaken kalayendranipun anak Prabu Ngastina, kula sampun matur. Bilih wonten perangan menika mboten ngrembak Nalindra menapa dene satriya menapa senopati Brahmana lan kawula sedaya sami wonten madyaning peperangan. Paman Harya Sengkuni ngajak-ajak supados ngrumini lampah anggesak perang wonten negari Ngastina. Menika tumrap kula pakarti ing analisir saking anggrang-gring kasatriyan saking anggrang-gring kautaman. Kula nuwun sewu. Tiwas netepi dateng jiwaning satriya, tiwas netepi dateng jiwaning kautaman ning kalah. Menika lajeng ututanipun wonten pundi? Menawi cara kula ora usah dadak netepi jiwaning satriya, ora usah dadak netepi jinaning kasatriyan, sing baku iso menang. Menawi cara kula ngatur menika, rak ya ngono ta Kakang Penembantuna. Oh, cocok, cocok. Cocok. Poniku nek sing golek iku kudu kemenangan. Dados perkawis babakan Kanalindra kasatriyan menika dipun singkirakan lumriyin. Dipun singkirakan. Sampun ngantos ngrembak perkawis Kanalindra, tuwin kasatriyan, tuwin senopati. Wonten peperangan menika anane ya kaya ngendikane Adipati Harya Sengkuni menika, menang apa kalah, mukti apa mati. Tiwas nganggo jiwaning satriya, nek ora ngukup kemenangan gunane apa? Menika menawi cara kula. Lan samangke ngaten kemawon, Gan. Wonten ing pasewakan menika kedahipun anak Prabu Duryudana menika saged milih dateng sinten kemawon pini sepuh tumen kami tua tuen noro projo miwah sentono punggawa perjurit ingin saestu angom yongi dateng lekas paduka anak Prabu Ngastina. Lono sewu lho ger menawi ketinggalipun wonten setunggiling noro projo ketinggalipun wonten setunggiling piyai sepuh ingin wonten ing parapatan menika nuwun sewu lahir dedeple wonten negari Ngastina ning batin boten sarujuk lan boten matok lan paduka anak Prabu Ngastina. Lho ginanipun menapa dipun ajak rembukan malah nrimpet-nrimpeti wong ngomong-ngomongan, Ger. Kagat risang kapirangu rinangkul kinempit kambit dosang reknaning bawono ing jagat Dewa Batara jagat Pangestu Ngurawela dalah. Bodono. Bapa menembari saka lima, kula wonten paring dhawuh. Sampun ngantos panjenengan paring pangandikan kados mekaten menika, sak menika jer sampeyan menika mbiyen sadurunge dadi brahmana wujude satriya. Bala dewa sadurunge dadi ratu ya wujude satriya. Nganggo jiwaning satriya sing mangarani sinten? Kula tak takon. Sing mangarani sinten? Nek panjenengan sampeyan dumuk Arana ta Mandura Prabu Baladewa, mang dumuk kula ora apa-apa. Kula ora apa-apa. Ning kowe kula duwe pawadan, kula menika langkung sepuh tinimbangipun Yayi Prabu Duryudana. Sing jeneng wong tuwa kuwi benerke lakune sing enom yen to arep tumindak sing ora sak mesdine. Ning bareng kula duwe pakarti supaya Kurawa niku kula ajak tumindak sing bener, tumindak sing apik, tumindak sing sae. Sajaipun Bapak Duryudana boten cocok lan boten mathuk kalian menapa dados pemanggipun ing Roko ing Mandura. Kula
kula mboten kok mboten matuk nanging nuwun sewu lho nggih pirembagan menika menawi ngrawuhaken sakathahing para piyayi mongko wonten setunggal kali piyayi menika ingkang mboten cocok mboten condong lan mboten matuk menika mangke rembagan menika menika dados dangu lan mboten wonten nyimpulipun. Nyimpul ki apa? Ora ana keterangane ngene lho Pak. Nggih. Mboten wonten purnaning pirembagan menika mangke lajeng pinanggihipun ngados sundi menika mboten wonten. Mila kula nuwun sewu, kula menika mboten remen rembugan karo wong sing ora cocok. Ora seneng rembugan karo wong sing ora mathuk ora gathuk menika kene wis duwe penemu kaya ngene kono isih meso. Engko nek ngene dadine ngene, engko nek ngono dadine ngono. Lah menika lho mboten rampung-rampung dadosipun. Ora Bu, wonten timbalan. Sabriko kula badhe nyuwun dawuh. Paduka badhe nyuwun dawuh menapa Yai? Kok ora Bu menika lahir batin lho mboten. Kalian ingkang ngrai ngestina wonten ridono. Yai, kabedha dodho kula kapendhet manah kula. Kula mboten badhe niat damel sakit penggalipun Yai Prabu Ngestina. Lahir batin anggen kula tansah nyengkuyung dhateng ajengipun kadang kula Yai Prabu Ngestina sak kurawanipun. Nanging sebab menapa pendak-pendak wonten pirembagan Mejahi Pura Pandhawa panjenengan mboten matuk lan mboten gathuk. Yai, dasar kula kula menika wong tuwa. Pandhawa nika adhi kula, Kurawa niku adhi kula, pengajaping wong tuwa kaya kula menika nyumurupi adhi-adhi kula do rukun niku wis warganing wong tuwa. Ning nek adhi-adhi kula padha bentak sirah, adhi kula padha congkrah menika kula wajib elek-elek, kula wajib ngrukunke. Ewadene anggen kula ngrukunke lan elek-elek menika kula wau. Dipun sengga kula menika malah sajakipun mboten remen kalih Paduka Jaya Prabu Ngastina. Eh monggo, monggo mboten dados menapa. Sameneika namung mergi kalih ing kedah panjenengan lampahi. Lho, mergi kalih kados pundi? Oh, Prabu jumurung kalian-kalian kula menapa mboten jumurung kalian lekasipun Duryudana. Menawi kula jumurung kalih Paduka Jaya Prabu Ngastina, dinten samangke panjenengan kula patah dados senopati ngrabasing para Pandhawa. Nawi menawi mboten cocok lan mboten matuk, dinten mangke monggo kula aturi kundur wonten negari Mandura, kula caosi kamardikan. Kula mboten sinanding paduka Kanjeng Prabu Mandura, kula mboten dados menapa. Nanging badhe kula lokaken wonten ing jagat kula Prabu Baladewa deku-deku saben dina lenggah wonten ing pasiwakan. Jebul nuwun sewu, lahir lan batine ora cocok, lahir lan batine lati lan ati ora makarti. Panjenengan ngrangkul kalian kula ning panjenengan badhe nyuduk kula saking wingking menika mangke badhe kula biyawarakaken wonten ing jagat Koko Prabu. Weh latar ya iya. Tuwinares swara Kresna kalangkung. Bong hok kalangkung tresnaniro marang Dyah Banon Sinawi. Jagat Dewa Bathara, waduh Yayi itu maratap manahipun ing Raka ing Mandura. Sarang Paduka paring dawing kados mangkaten. Samun ngantos doh nyono cerak nyono sami mestani untuk Baladewa menika lahir ceciklu wonten negari Ngastina nanging batin kula menika ngrangkul dhateng para Pandhawa. Yayi, lahir batos kula tresna lan panjenengan. Menawi perlu pejah gesangipun Raka ing Mandura kula udhakaken dhateng Paduka Yayi Prabu Ngastina. Kula mboten kepingin namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dadi pakarti. Menawi Paduka Yayi Prabu paring dawuh mekaten, mesinipun badhe wonten pangandikan, kula aturi amilihan tawisipun setunggal. Panjenengan sagah pinangka dados senopati menapa? Panjenengan kula
suwun batus kundur wonten negari Pandura. Waduh. Pamane yo kados pundi? Ah monggo. Sedaya wonten ngersa waduk anak Prabu Indradewa ing Pandura Bodono. Among. Nyambah sareme asa slete nemengga. Paduka wonten paduka anak Prabu Mandura. Sesa-sesa ngen paduka badhe paring pangandikan, Ger. Kula aturi metang lho, kula aturi metang. Awrat menawi paduka menika ngantos dipun ngertosi dening para kawula kathah. Menawi perlu kawula ngestira lan Mandura sami nyebat. Nyebat dening paduka menika nuwun sewu nalindra ingkang mencla-mencle kaya banyu tumpang godhong. Godhong napa, Dipati? Godhong sentri, ha? Godhong teh. Sentri, sentri, sentri. Lah ingaten, Yayi, kula sagah. Kula sagah dados Senopati. Senopatinipun Yayi Prabu Duryudana dinten sak mangke angget sak perang negari ing Ngamarta. Mengsah kadang-kadang kula para Pandhawa jagat Dewa Bathara ora. Menika ingkang kula kajengaken. Menika ingkang kula ajeng-ajeng rinten pantaraning dalu. Nah, ngaten to, Ndir. Mung paring pangandikan ngoten kok digawe angel. Oh, ora ngaten nika lho, Ger. Dados wonten pengajeng-ajeng kemenangan. Kan dipun kukup dening para Sata Kurawa. Sinten to ingkang badhe wantun anak Prabu Baladewa? Menawi paduka sampun liga Kyai Nenggala tuwin Kyai Alugara. Kula kinten anak-anak kula para Pandhawa sami lirip dateng kasantosan tuwin kasektenipun anak Prabu Mandura. Panjenengan wonten ngajeng liga Kyai Nenggala. Kula wonten wingking beto cundhamane. Adipati harus ngene wonten wingking malih beto notes. Notas nggih napa? Sampeyan sok nagi ta, Dek? Iya. Duh, sampeyan niku kurang ajar lah. Senengane kok kaya ngaten. Ora riyo. Ngenten dawuh Baduna. Ngenten dawuh. Kabya warakno Prabu Mandura ngecak perang negari Ngamarta. Oh, dinten samangke. Pasewakan kula bibaraken. Nek nangisaken dawuh. Purwadya Bala ki nang Rumanti samapta ing gati sawiga ing diri. Kula nek nangisa. Saken dawuh sampun mboten wonten dawuh maneh. Pasewakan dinten samangke kula bibaraken. Kula nek madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Paman Haryo. Sengguni. Purna gatining paranggilan. Sanurasa suku turun kedaton jelok saking gambaran kena kenapa gambaran gading. Kadilakan sanggian yang perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloro-roro yang sama ngambil upacara ini ke Prabun. Kawis dengan saking Mandrawa tindak nyo Sri Noro Noto katinon saking Mandrawa kaya reruntungan Chandra nih. Kinyambah sarime aso slatenem
Prabu Duryudana wonten ing Sri Penganti datan kersa pinarak kamandungan datan kersa kendel kendel sangajeng ing gapura mriksa apa nggane gapura kinarya anglipur penggaling sanata ya lajo lambaing sanata ing astina Prabu Duryudana manjing wonten ing panti busana panti papan busana pengagem anglukar busana kanalindra ngrasuk busana kabrahman sigra manjing jroning sanggar pelanggatan meminta sing batur hakarya jagat giyo mesem semdupa sanuta ing astina Prabu Duryudana wau tansah marang pamoring sapa sinomaya winaya ing asepe sumimen teleng ing kal kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyuk pindha pesating sombana sumusupe ngrasa jati sikro mesem dupa sepira ta genging dupa uda kawis sandasing mripanggo eling-eling nalindra patangkara budi candala nadyan wong salmangsul ambesem dupa parandene boten saged murup braman Mantyo Santo Prabu Duryudana anglo den dupak pecah mawa dadi sak jlambrah. Dadan kawu senedeng lumampan ana gandha kacapa pagaran japa para sata kruha pating bleber pating sol ben sadru takane garat. Dong jawo kan lungo heha Kinyambasarime
nyambah sarimbe aso selatin nem. Ki nyambah sarimbe aso selatin nem. Ki nyambah sarimbe aso selatin nem. Ki nyambah sarimbe aso selatin nem. Rakyana Patih Kinyambah Sarimbe aso slotin nem undang ing Prawadya Bala pasur tambur yang suling pepanden dalutek miwa Kinyambah Sarimbe aso slotin nem bandira kakondha warna-warna Bindo Jolodrian Asri Kaworyan Ong Kinyambah Sarimbe aso slotin nem Kinyambah Sarimbe aso slotin nem Ong Ong Mansengkunar metu nglatar kula Dursasana nungsung kabar lho Mansengkuni medal jawi kula Dursasana nungsung pa Bawarti, werto, werti, werto, werti. Ha! Lo aturaken Hermino koto, man. Hermini koto, yomino ulam. Kinyambah sarimbe, aso selatinem. Kinyambah sarimbe, aso selatinem. Amgoto galak sa galak-galak iulam keserambaing tuyo, isi galak atur kulo, lo jadung jawar. Ha! Man. Kinyambah Sarimbe aso slotinem. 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 Kinyambah Sarimbe aso slotinem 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 Kula mboten traksi nyadong gawan Kuku kula ngaturaken sesar-sesar dula mangsa jalma Sardula momong mangsa jalma Sardula mangsa Kinyambah Sarimbe aso slotinem mangsa jalma kita tegese apa sesar-sesar dula menika macan manak macan mongso menika mangan jejalma menika jejalma menika Kinyambah Sarimbe aso slotinem menungso sasa galak-galake manuk meneman menungso macan mangan mama macan mangan menungso tetes segala atur kula man kepareng kula cimadona iku putra Kinyambah Sarimbe aso slotinem pun cici traksi pamanadyan putra pun suwatama jumadeng dawu kula ngaturaken gandarwa mangsa jalma gandarwa menika buta mangsa menika mangan jalma menika menungsa sak galak-galake buta Kinyambah Sarimbe aso slotinem Kinyambah Sarimbe aso slotinem oh mangan menungsa tesih galak atur kula pat Kepala kula kekai putra bedil bagati aturaken tilto caduka man. Kinyambah Sarimbe aso slotinem. Apa? Tilto caduka. Tirta canduka, tilto caduka man. Tirta kui baju canduka. Kinyambah Sarimbe aso slotinem. Duka kui kodok.
Sagala-galai Bayu ketemu kodok. Wale kodok ketemu Bayu. Kodok ketemu Bayu. Tese gala atur kula bathe teblu. Apa? Teo teblu. Aku ndadak di kembangke teo teblu. Iki iki Kurawa kok ora komplit. Ciliwet, Mas. Ciliwet, jajan baca sedaya katulan nyamuk. Kuwi papan mriki ning sampun sebagian, Mas. Sebagian Kurawa sing goblok-goblok. Ayo. Firma gati si terang sih lebu rombongan goblok. Ayo kowe tak kandan Dhani ya dur. Hei beribun iki Kurawa bakal ngukup kemenangan. Loh kemenangan sing beribun man anak Prabu Duryudana ya kadang mutuwa penggali ora jenak. Hei mergo saben dina dibebeda dening Pandhawa ngene tansah ngukup negara Ngastina. Wah. Lajeng jroning masemakan iki mau ana rawuh kadangmu sepuh ing Mandura ya kuwi anak Prabu Baladewa. Pancen wis tinantem dening para pinisepuh kabeh. Kabeh supaya njontrot marang leng pengendikane anak Prabu Mandura. Disuwuni bukti yen to panjenengan iki pancen tresna karo Kurawa. Terus buktine? Buktine pancen anak Prabu Mandura tresna karo Kurawa. Lah nggih, dasare napa sampe iso ngendikake nek koko Prabu Mandura niku tresna ali Kurawa niku dasare napa? Panjenengane saguh ya kuwi gege mangsa nggelak wanci tumapaking Bratayuda lan anak Prabu Mandura saguh dadi senopati. Lho Sapa iki mau? Meng kaget kok. Kurawa iki nek kaget bareng. Bareng. Mangan bareng-bareng. Nek nyambut gawe dhewe-dhewe. Kok Prabu Mandura sagah dados senopati? Iya, Kakang Durna seksine. Pancen bener, Dur. Anak Prabu Mandura pancen ya sagah dadi senopati. Oh, nggih, walan. Lah niki gayeng mengke ya urung karuan. Perkara gayeng karo kae urung karuan.
Lan kene ya sisa gayo merga niku Prabu Mandrane pancen ya ora ana tandinge tenan. Nek pun liko pusaka Kyai Nenggala Kyai Alukur. Atuk tenan kowe syukur. Nek pun liko Kyai Nenggala Kyai Alukur pun boten wonten tandinge. Nelayan Kurawa Pandhawa mboten ngantos. Sak suruping Surya mangke jangking sirahe limo. Cacahe. Wah, kuku-kuku. Kukulon. Den-den-den derek mama Mangayu Bagyo. Iya. Iya. Terus. Sedhawuhe paman Hadi Sengkuni kados wendi? Tilis dawuh Bapak Cekuni blimbuan. Kurawa kinen samapta ing gati sawiga ing perwigati. Kudu padha perdandanan. Lan. Kudu padha perdandanan. Iya. Ah, kula ajeng dandan wedok. Ora. Tegese kowe iki kon dandan perjurit ora kok kon dandan wedok. Citlaksi saya goblok banget. Dinyang basarime aso slote nem. Sasuwene lockdown iki citlaksi pecok banget. Ya wis ya ora apa-apa aku ya ngrumangsani ya. Swatama wonten timbalan. Ketapne para wadyabala nderekke jengkare Senopati Ngastina anak Prabu Mandura kulo nun pamit pamit padal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah. Dinyang basarime aso slote nem. Dinyang basarime aso slote nem. Bocah cilik Bambang Swatama. Jikro beda lo mampak ano piromo. Kinyang basarime aso slote nem. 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 Kinyang basarime
seletenem dinyambah sarime asa seletenem. Balaku para jim setan meri prayangan iri lu banas pati ngelenglek balungan tanda kinyambasarimbe joromaya wonten dawuh pandya bedari batope tobat mongso koyang ini malah potong rambut kowe inggi sebatu sora dibenten kalian biar biasanipun ini langsung mono mengadil obat wadiyo bolo kabeh baju barat wonten dawa ibu badan wonten dawa ibu kinyambah sarimbe aso selatinem
Ibu Betari. Wonten dawuh Ibu Betari. Wonten dawuh Ibu Betari. Menenimbangi nganyami Ibu Betari. Ngame nyang-nyaning mono panjup arat. Menopo panitipun dawuh supados mak. Lalu meninggal kok benten nyanan imak kok diparu. Ora perkara diparu wadah sing ora cukup. Saya minim. Menengok disik kowe. Kinyam basarime aso selatenem. Barom batu koti no ramengkop. Kepeneran gun ku ngojo-ojo ikalawan pengestino. Supaya kawi patining para Pandhawa disi ikalawan Bratayuda jaya binangun awit. Yen to nganti basarime aso selatenem. Nganti besok Bratayuda kuwi kelakon. Mangka durung karuan lan durung mesti kowe karo aku bisa mangan lawan daging wong kang padha mati ana ing Bratayuda. Mula gandeng panganmu kuwi bocah. Kinyambasarime aso selatenem. Sukerta Pandhawa kudu tekaning mati. Malah samengko iso tak pesthekne ento Pandhawa bakal tekaning mati dina iki. Liripun kados pundi? Sing dadi senopati ora baen-baen. Kejaba kami tuaning para Kurawa ya kuwi Begawan Durnapati lan liya. Liyane sing wis sago dadi senopati ya kuwi Nata Mandura Prabu Baladewa Caramaya. Lah ngaten Pandhawa tartemtu pejawuh cok kelakon mangan daging menungso. Sampun kepi. Angin lo kepengen nedo dateng daging menungso. Wis ngiler sik aku. Ora urung mesti kelakon mangan daging menungso. Iki mangan daging menungso. Maem daging yang menungso, mah nyan Pandhawa mangan daging yang nom. Kinyambasarime aso selatenem. Nombuk-mbuk awake kuning-kuning nak dipangan. Dipangan menyenake lan nyamak-nyamak. Nanti nyanongo kaya awake ya kuning. Kinyambasarime aso selatenem. Nanti nomor mundono ki arep awake ngendine ya kuning. Urung kok ngarmo ngamanto. Awake menindo kuning-kuning. Mesti tak nyunjuk ngonsing tak. Piye kowe guneman piye? Kula namung utaraun yang laman mangan daging Pandhawa kula namung nyunjuk ngonsing daging daging. Kinyambasarime aso selatenem. Nak nyemol. Enake lan nyamak-nyamak ora bakal ana lilit. Apa? Ora bakal ana lilite. Ya ana. Kinyambasarime aso selatenem. Ora bakal ana lilite tengene daging ning temlebet nang untu. Tenenge lilit. Kinyambasarime aso selatenem. Tobat baju barang nek semlumpuk gayenge ora jamak-jamak. Pangkatipun para wadya bala dadi siji karo para sata Kurawa ngrabasing. Kinyambasarime aso selatenem. Negara Ngawarta nuntun ngestaken dawuh. Monggo bidal kowe ndisi ana laku Jaramaya. Niki ngestaken dawuh Pandhawa Betari.
selate nem. Kinyambah sarimbe aso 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 selate nem.
Oh!
Nyuwun pangapunten dhateng Sagung Sukalenggah. Hamba bilih sampun kepareng pinarak wonten sak kiwa tengenipun Pendhapi Agung Joglo Tumiyono. Mugi enggal lumebet dhateng sasana inggil ingkang wis kepareng tinata saha kawistara para-para sampun kepareng rawuh. Kuncaraning bangsa sinawang saka gumbreguting warga jaga saha ngleluri budaya. Kados ing dalu punika panjenenganipun Bapak Haji Tumiyono MBA saha gotrah keluarga Widodo Makmur sesarengan kalian pandemen budaya sedaya lumantar Ki Dalang Seno Nugroho kepareng babar sastra Jawa mugi dadi tulodo dateng para putra bangsa Nusantara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Ibu Bupati Klaten, Ibu Hajah Sri Mulyani. Yang kami hormati Bapak Letnan Jenderal Joni Suprianto, Kasum TNI, bebilih mangke kepareng rawuh. Yang kami hormati Bapak Letnan Jenderal Dodi Wijonarko SH, Staf Khusus Panglima TNI. Panjenenganipun Bapak Letnan Jenderal TNI Anto Mukti Putranto dan Kodiklat TNI Angkatan Darat. Yang kami hormati Bapak Insinyur Bambang Pramudjo MT, Komisaris PT Wika. Yang kami hormati Bapak Insinyur Adi Wahyu, Komisaris Wika. Bapak Insinyur Agung BW, dateng penjenipun Bapak Sunarno SEM Hum minangka anggota DPR RI saking Dapil Banyumas menapa dene Cilacap menika inggih putra saking keluarga Bapak Ibu Haji Triwidodo. Para pangarsa pemerintahan ing laladan Kabupaten Klaten menapa dene kawistara kala wau Bapak Dandim Wonosari saha bapak-bapak ingkang boten saged kula sebat setunggal mbaka sawiji kawistara ugi panjenenganipun bapak-bapak ingkang sampun kepareng lenggah mugi wonten kepareng kula gempil kamardikan panjenengan sedaya kalanipun panjenengan sekeco imbal sabdo. Dateng para pemimpin sepuh, aji sepuh, para manggalan yang pojo satria yang nagari, datang kantun dateng para alim ulomo, miwah, para pandemen budoyo, ingkang bagyo mulyo winantu suko raharjo. Sanadyanto jawah riwis-riwis menika maratelaken bilih anggenipun panjenenganipun Bapak Haji Tumiyono dalah gotrah keluarga Widodo Makmur Perkasa gelar budaya setupaingan jumbuh kalian wungonipun panjenenganipun Bapak Haji Tumiyono saben-saben setupaing minangka sarana paring tulodo dateng para muda kepareng dipun wontenaken gelar budaya wayang kulit. Mbok pilih mboten sisip saking pangetungipun para kadang
bilih wonten ing papan menika sampun dipun agem pagelaran wayang kulit kaping 6. Lan menika badhe katindakaken saben-saben setu paing. Kunjuk dateng sagung porlenggah pandemen budaya kakung saha putri ingkang tuhu luhuring budi. Wonten ing prastawa suka setu paingan menika panjenenganipun Bapak Insinyur Tumiyono MPA. Karana wis kepareng ngrampungaken putra ingkang wis tamat anggenipun ngangsu kawruh bilih panjenenganipun Mbak Mega Nur Fitriana SE BSC MSC ingkang kala taun ngajeng menika pawiyatan wekasanipun wonten ing negeri Belanda. Parandene ingkang kalih nenggih Adik Dini Larasati SE BSC MSC menika nembe setunggal minggu utawi setengah wulan kepengker menika kawisuda wonten ing negeri Inggris. Paring putra ingkang wekasan nenggih Adik Yahra Nur Sulistiyowati menika nedeng sinau wonten ing SMA 39 Jakarta. Mekaten minangka pambukaning ngatur kawula saha minangka kaca brenggala dhateng kula lan panjenengan sedaya bilih panjenenganipun keluarga ageng Bapak Ibu Haji Triwidodo. Ing mriku wonten Mas Parno, Bapak Insinyur Suparno, Mbak Yosugiyami, panjenenganipun Bapak Sunarno SEM Hum, Ibu Suyatmi, Dalah Mas Sigit, saha putra-putra ingkang boten saged kula sebat setunggal mboko sawiji wonten papan menika. Nelakaken bilih panjenenganipun setunggalipun conto keluarga ingkang kompak. Kados kompakipun para niyaga anggenipun kepareng nabuh gamelan. Sanadyan to beda-beda aranipun namung saged kompak anggenipun ngupati boga menapa dene wastra satemah mulya kagem sedaya para warga. Kunjuk dateng sagung suka lenggah kakung saha putri gemeni wekdal dateng panjenipun Bapak Dalang langkung-langkung para nayaga seniman seniwati rombongan Ki Dalang Sena Nugraha ingkang kepareng ngregengaken wonten ing prastawa setupaingan. Mugi ndadosaken berkah kunjuk dateng para keluarga miwah dateng para lenggah ingkang kepareng rawuh. Parandene minangka rantamaning adicara ingkang kospisan nenggih pambuka kalajengaken adicara angka kalih nenggih donga. Adicara angka 3 sambutan sawetawis saking tuan rumah ing mangke nyuwun gunganipun panjenenganipun Bapak Haji Sunarno SEM Hum. Mugi kepareng minangka sulih sarira miwah sulih raganipun para keluarga. Parandene adicara ingkang angka sekawan nenggih penyerahan tokoh wayang ingkang kepareng badhe kaaturaken dening Ibu Warsini Tumiyono dipun dampingi dening para keluarga ing antawisipun Bapak Insinyur Tumiyono minangka garwa saha para putra ingkang sampun kepareng lenggah. Parantene saking pamireng kawula putra ingkang bajeng nenggih Mbak Mega Nur Fitriana katemben kemawon mandhap saking Jakarta sakmenika nembe lumampah dateng papan menika. Mugi wonten ing margi tansah manggih zuwono kalis ing sambi kala. Bapak Ibu para pandemen budaya menapa dene para keluarga ingkang sami pinarak lenggah wonten ing Joglo Tumiyono, sumangga kita awiti adicara sawiji mboko sajuga.
boten wonten pakaryan ingkang langkung utami minangka pambukaning pepanggihan, namung kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Paring. Inggih awit saking peparingipun sih wiloso menapa dene nugroho awujud sempat sehat sanadyan to jawah kepareng panjenengan saged rawuh, mugi kanthi rawuh panjenengan menika dadosaken berkah dateng sedaya ingkang sami pinarak lenggah. Manengku puja wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kawasa nut satataning agami parandene ingkang rasuk agami Islam, sumangga kepareng-pareng kula dherekaken maos lafal basmalah sesarengan kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi paripurnanipun lafal basmalah, mugi sedaya ingkang sami pinarak lenggah tansah pingatuk berkah saking ngarsanipun Gusti Allah. Allahumma amin. Kunjuk dateng Sagung Sukolenggah Kakung Soh Putri Mbok pilih saking Bapak Hartoyo ingkang sampun kepareng minangka duta donga wonten ing prastawa dalu menika, ambok pilih sampun kepareng rawuh, mugi kepareng hanya keti dateng papan swara. Karana kala wau dereng ketingal rawuh nggih karana jawah, mbok pilih wekdal kita aturaken dateng pianipun Bapak Haji Hartoyo. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Para pepundhen pinispo, para rawuh Kakung Saha Putri, karana mriki kula kajibah supados maosaken doa. Doa menika nggadahi panyuwunan dhateng Allah. Mugi-mugi pagelaran wayang kulit wonten ing dalu menika saged lancar, boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Ingkang menika karana doa menika nyuwun dhateng Allah, kula suwun semene utawi kendel sawetawis doa kanthi cara agami Islam badhe kita wiwiti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati bima fihi wa dzikril hakim. Allahumma gfiril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal anwat innaka samiun qaribun mujibud da'wat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbij'alni muqimash sholati
wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfirli wa liwalidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab rabbana waj'alna muslimain laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatalak wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana la tu'akhidna in nasina aw ahtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin rabbana faghfir lana dzunubana wa kafir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrur rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tuhzina yawmal qiyamah innaka la tuhliful mi'ad rabbi ij'al hadha balada aminan warzuq ahlahu minas samarat rabbi ij'al hadha baladan aminan wajanubni wabaniya an'abudal asnam rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten Sagung Sukalenggah wijiling donga lumantar panjenenganipun Bapa Haji Hartoyo kunjuk dateng Sagung Sukalenggah langkung dateng nyanipun Bapa Insinyur Tumiyono telah keluarga mugi tansah barokah sak lajengipun parantine ngancik adicara ingkang ketiga nenggih sambutan sambutan minangka sulih sarira saking gotrah keluarga nyuwun gunganipun dateng penjanipun Bapa ingkang winantu pakurmatan nenggih Bapa Haji Sunarno S.E.M. Hum. Semoga Bapak mugi kepareng jengkar saking pilenggahan sasana pangantika kawula haturaken semoga nuwun matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah la qaula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima uhlik wal qatimi lima sabaq, nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-adhim. Yang saya hormati dan saya bahagakan saudara tua saya Bapak Haji Insinyur Tumio NBA, Bapak Pio Misaris Wika, Bapak Insinyur Bambang Pramudjo MT, ugi Bapak Insinyur Adi Waluyo, ugi Pak Insinyur Agung BW. Mboten kalon tuwuh ugi Pak Profesor Insinyur Panut minggah Allah badhe rawuh wonten dal menika. Ugi sedoro jajaran direktur ing PT Wijaya Karya mboten katalah menugi Pak Dandim saengkang sate Gunung Kidul. Dene salajengipun nggih menika putri tancah kula tresnani ngrencangi kula siang ugi dalu istri kula Ibu Bupati Klaten Bu Ajah Sri Mulyani yang hadir wonten ing wekdal mriku. Kang saya hormati yang sahabatkan juga Pak Sekda, para asisten, para staf ahli, Pak Kepala OPD, juga para direktur BMD wontening laladan pemerintah ing Kabupaten Klaten.
Mboten kata lumpen para opini sepo aji sepo ingkang dahat kinurmatan, mliginipun para rawuh ingkang insyaallah tansah pinaringan Bagas Wara sehat walafiat. Dene salajengipun ingkang kinurmatan nggih menika Ki Dalang Kisena Nugroho saha pangrawit, mugia Kisena Sudok Nugroho saha pangrawit tansah pinaringan Bagas Wara sehat walafiat ugi panjang yuswa. Sadherekipun monggo kulon panjenengan sami ngunjukaken panuwun miwah syukur dhumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten dalu menika kula lampahan sami tansah pinaringan limpahan barokah nikmat ingkang kathah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sami saged kempal silaturahim wonten joglo dumiyana wonten ing desa Ngerangan kecamatan Bayat Laladan Kabupaten Klaten. Para penisepu ajis pingkang dan girut patan sepindah kulo awet saleh suri sayurur saking keluarga ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindan awit rawuhipun para penisepu susuh para priyagung pinunjul ing negara Indonesia ingkang saged hanglenggahi rawuh wonten ing joglo tumiyana dalu menika. Dene salajengipun kulo ugi keluarga ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindan awit rawuhipun Ki Sena Nugroho saha pangombyongipun ugi wiyaganipun ingkang sampun ugi saged rawuh wonten ing joglo tumiyana laladan desa Ngerangan wonten ing Kecamatan Bayat Kabupaten Klaten. Para penisepu ajis ingkang dirumatan bilih wonten dalu menika wonten wulan menika Raka kula ingkang sepuh, Raka Mas Tumiyono pinaringan anugrah saking Gusti Allah Subhanahu taala, putrinipun tercinta inggih badhe nilarasati sampun cekap anggenipun nggih menika ngudi ilmu wonten ing Inggris. Mugia ponakan kula menika pinaringan sehat, Bagas Waras, pinter, besok jadi pengusaha yang sukses, juga istri yang solehah, cewek yang solehah nantinya, dan juga selalu mendapatkan berkah saking Gusti Allah. Para penisepuh ajiku ingkang dahat kinurmatan, wonten wulan menika menika malam Sabtu Pahing penghujung tahun 2019. Mugia wonten penghujung tahun 2019 samangke menika pagem niti laku badhe datengipun taun enggal 2020. Mugia taun 2020 samangke kula lan panjenengan sami nggih sing kang pejabat pun pinaringan sae karieripun jabatanipun, istri kula ingkang badhe nyawung bupati 2020 nggih kepilih meneh. Nggih. Wong rungono mung suwe malake nggih ta. Ugi mugia kakang kula ugi pinaringan Bagas Wara sak keluarga wonten kakang kula sepuh Mas Parno, wonten Mbak Giyami, wonten Suyatmi, Mbak Yat menika, non Sigit, wonten Mas Bayu, sugo pinaringan Bagas Wara kabeh panjang umur sesuk sehat tahun 2020 duwite tambah akeh wayangane terus. Ugi mugia sedaya pejabat kang rawuh ugi pinaringan sehat walafiat. Menika Pak Direktur Wikas semua rawuh, Pak Komisaris rawuh, mugi Pak Direktur, Pak Komisaris ugi pinaringan Bagas Waras panjang yuswa sehat walafiat, rezekine akeh. Alhamdulillah dalu menika ugi rawuh Pak Direktur Keuangan Wika. Kula wau salaman paling anyep nika. Kula niku nek salaman kalih piantun duwite akeh niku marai deg-degan anyep. Mugi blunya pinaringan sehat walafiat ugi panjang yuswa. Mboten kesupen sedaya ingkang rawuh masyarakat ing laladan Kabupaten Klaten ugi pinaringan sae, pinaringan berkah saking Allah Subhanahu wa taala wonten taun ingkang badhe dateng samangke. Sing nandur petanine ya tandurane apik, panene apik. Sing dagang ya laris dagangane. Anake sing wis do lulus ora entuk kerjaan ya gek entuk gawean. Sing urung entuk gawean ya gek do nyambut gawe dhewe wedang hek rezekine ya weh. Nggih ta?
Wah, wetang hek niku wong mriki sedaya tumpakane mbok mobil-mobil hebat. Nggih ta? Luar biasa rezekine akeh ugi. Mila wonten wekdal menika saestu kula awis sura saking keluarga kula kula ngaturaken panuwun matur nuwun ingkang tanpa pamrih awit rawuhipun para pinisepuh-sepuh sedaya mugia para pisuh tansah pinaringan Bagas sehat lan ugi rena ing penggalih ipun panjenengan sami. Mriki wau radi jawah gedhe mboten napa-napa. Gusti Allah paring jawah mriku radi siang ngantos sonten kisina rawuh langsung terang. Tandane napa? Berkah rezekine kangge kagem kisina ugi kagem panjenengan sedaya berkah saking Gusti Allah. Mbok bilih mboten para pinisepuh aji sepuh kang dhateng kirumatan. Menawing kula matur wonten ngajeng kita sami para pinisepuh-sepuh wonten atur kula ingkang kirang menar panggih kula nyuwun pangapunten ingkang sagengipun lan matur nuwun sedaya sederek panitia saengga saged terselenggara acara kadosdo dalu menika. Kula kita cekap semanten lepat tansah nyuwun pangapunten. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan buat Pak Sunarno. Dasar piyayi wasis ingkang wis putus samukawis reh anggenipun ngrumentahaken basa lan sastra tansah saged dudut manah dhateng kula lan panjenengan sedaya. Bapak Ibu para lenggah kakungsa putri, tumunten kita ancakaken dhateng adicara ingkang angka sekawan nenggih penyerahan tokoh wayang. Nyuwun gunganipun dhateng panjenenganipun Ibu Warsini Tumiono, panjenenganipun Bapak Insinyur Tumiono MBA, panjenenganipun para putra mugi kepareng jengkar saha ngaturaken serah tinampen tokoh wayang ingkang dalu menika panjenenganipun Ki Dalang Sena Nugroho kepareng badhe mbabar lakon Semar Boyong. Tansah memuji syukur kemungkur yang agung amet kanugrahan yang sagung lumati. Tansah memuji syukur sampun paripurna prastawa penyerahan tokoh wayang ingkang menika kunjuk dateng Ki Dalang Sena Nugroho. Sumangga wekdal sak cekapipun kawatren dhateng panjenengan. Cekap semanten kang kula matur wonten selepat nyuwun pangapunten bilata kuwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sumangga Pak Dalang.